Ada cerita sedikit ya, harus enggak. Ada cerita ya, ini nyimpang. Ada orang tuh nganggur gitu ya. Tahu-tahu ada burung perkutut masuk ke rumahnya, ditangkap Pak si Deke. Gak ngerti dia, gak ngerti burung. Tahu-tahu burung itu bunyinya itu bagus itu. Ada orang ahli burung lewat, anu siapa ini? Datangnya orang. Gitu lah, Pak. Apa manuk mil tak tuku ya. Piro? Ya itu, tak tuku 50, saya beli 10 juta. Karena dia tahu pasti ini mahal. Sampean ojo guyonan sampean iku. Dipikir wah, kemurahan. Lah, nggak ngerti. Ya wis 15 15 gitu. Sing genah sampean niku, aja main-main sampean niku. Dikira mbujuki guyonan. Iku ya gak ngerti, pada ngerti ini. Ya apa ya. Wis tau gawe maneh selawe selawe. Sampean iki sing genah mek ngenyang iku, aja main-main dan guyonan to. Gak guyon, temenan wis 30 30 30. Sampai dadi 50 temenan ta. Sampai niki gendeng ket mau aku kon iki lho nggo dhuwit iku kae. Tengen-tengen. Padahal dikira guyonan, makanya lah akhirnya dipikir, oh, kurang larang ya. Waduh, pengen enak dagang manuk iki ngono. Akhirnya nang pasar turi tukukno manuk kabeh duit sakmu. Kalau di omah iku muan. Pikir mari ini tambah sugih aku. Marang mana wonge liwat, "Hei bapak, iki akeh saiki, Pak." Tupen murah-murah ndak apa-apa. Gitu loh. Apa iki manuk apa jane lho? Lah, padha ae pada manuk karo iku, duduk ngono, duduk iku. Waduh, ya apa sampeyan, aku kadung tuku ya empu salah sapa dari ngono. Ya melarat mana ya tukono kabeh. Nah, iku makanya apa-apa iku adalah asal-asalan ya toh. Harus ada pengetahuan ya, apa-apa iku ngawur. Ya mau sedikit mudah diucapkan tapi berat timbang kalimat la ilaha ya. Nah, sampean kalau Quran itu yang membawa menjadi obat, menjadi petunjuk, sampai ape mati kongkon ngatamno Quran cembuk sampean. Iki cuma ekstraknya, cuma suruh zikir, apalagi sing gak iso ngaji, apa mana sing gak hatam kan gitu ya. Jadi Allah itu memberikan kemudahan kalau kita cerdas, yaitu kita bisa mengambil Al-Quran itu, yaitu pada saat apapun kita bisa baca.